Framelands Audio Visual. Putri iku bocah kang bisa diomong bejo sanget. Duweni keluarga sing utuh, luwih-luwih orang tuane kacukupan. Awit cilik kabeh kepinginan ora tau kebantah. Dadine pas Putri gede dadi bocah sing bandel lan gaine nglawan. Ing sawijining dina, Rinia ta lah. Lapa to kok melang-melong ae. Lapa to kok melang-melong ae iku lho. Lho sangu. Kok ya wis akeh sangune. Wis 10.000 ketuku es ora oleh kurang. Duit ae masa duit 10.000 iku mangko kurang. Kurang ta? Ya 5.000 kok. Wah ya gawe tuku es iku lho wis kenek masa kurang. Ya kurang. Duit ae mau sakit mangko masa duit gak mari-mari iku lho. Lah ya Mas 10 ya kurang ta. Wis pas 10.000 iku gak kenek gawe tuku. Masa 5.000 kok. Ya apa ya rumah aku rame ae. Anakmu iku lho dimanja tok ae. Kira pas aku kurang. Wis nyonyo antara rame si isu kok. Anek kok aja dilem-lem ae ta lah. Dong ini akan mangko. Halo Bu. Wonten apa Bu? Halo Mbak Sri. Tolong kandakno Putri ya kan bayarno wifi. Oh nggih. Artane tin pundi Bu? Oh duwike ndek ndhuwure meja Mbak. Oh nggih. Nggih Bu, nggih. Oh ya, ya. Adalah udan. Pus, minggir pus. Aduh, niki kayak bayar wifi. Niki kan bayar wifi kali Ibu. Yo. Putri iku pancen nganggep yen duit kuwi sepele. Putri ora tau kelingan yen wong tuwane wis nyambut gawe sora kanggo dheweke. Duit sing dititipake ibu kanggo bayar wifi iku sejatine malah dienggo tuku dimsum. Nalika ibu mulih saka nyambut gawe, ibu nagih dawuh ibu. Ya apa ndak mangkon wifi-ne wis dibayar ah. Burung kita gak tuku dimsum. Kok tambah dikit tuku dimsum terus wifi-ne apa? Urung dibayar-bayar. Ya wis ibu kok diganti duit. Wah, nembong ngotot ayo. Duk, Apa ya, Pak? latar ngapa memakai lho sapa nono? Lho ana lho Mbak Sri nyaku dhewean. Aku sibuk, Pak. Sibuk apa sih kon melem-melem tok mendino? Sibuk. Ya apa sih doang mek dikongkonnya apa kok leren sambat ae. Uang kok ada mek pegawaiane HP-an tok ae. Ya wis iku lho, Mbak. Sri kok repot. Masih ya Mbak Sri. Wis enggak tau no. Duh siap rek tali pembacarku ae. Halo Yang. Ono apa? Halo Yang, engko sida apa ora? Sepurane aku engko gak iso.
Tua lah yuk apa sih? Yo gak iso yang Ya wis. menelak ketemu awak dhewe. Ya wis yo, bye bye. Love you. Ye. Tua lah di pacaran cuma tong genah. Apa kok cak? Kayak mau kayak sedih. Aduh cak, sumpah kau ngerasana duwe anak kau wani menolong tua. Sumpah kan aku ya delok entar lari iku. Gak omes ket mang bal-balan wis gede padahal. Ronda lah wis gede. Apa ya? Ngono iku. Pedhot sih sandalmu? Yo ya. Kapok kon, salahmu dhewe. Wis kerang bal-balan. Cak. Kon mang cerita anak men opo cak? Putri lo tak kanani kok gak kene ae. Kurang yo po aku winang anakku dhewe. Samle kono cak iki. Kita sambil dia si anakku dhewe ya. Yang ngono kuwi anak kakek dilem-lem. Apa cak bojone? Apa? Yo ngono cak, ngelem-ngelem keliru. Ngapui keliru. Ini dia kok dadi wong lanang. Wan, Putri kok wani sih mbek wong tuane. Mosok arek ku wani karo wong tuane. Iya wani. Bener sih aku ro arek ku pas ndal dhuwit ngoro mentak-mentak ning wong tuane. Ayo dikandani ya. Ojo ae santai arek ndablek ae nglunggu. Yo aja kok ada ya dikandani ta. Wis jarno wis. Ayo dikandani. Ya wis ayo. Put, sama kaleng lama ada wong tua, Put. Iya Put, ojo nglaman ning wong tuamu dhewe lho lokna, ora saken aku niku. Enggak no, Put. Lah apa sih? Kaleng lama ada wong tua, Put. Ya wis wong dhewe kok repot. Ora saken karo wong tuamu yo, wis kerja abot-abot. Kak oleh ngono, Put. Anu kok kena kualate, Put. Duh nyocot. Ing sawijining dina, Putri, ayo tolen tidak tangga. Iya, sih. Apa tuh? Jelas ana rek iki. Kok gak jelas. Lha apa sarara iki? Sibuk mah aku tak sibuk ngakoni wong. Heran kan ono. weru Ani karo bapake aku dadi kelingan marang bapakku dhewe. Ani karo bapake ngguyu bareng, aku malah bengok-bengok wani marang bapakku dhewe. Padahal ya bapak ibuku kuwi sinulungi aku wiwit cilik nganti gedhe. Sepiro loro atine ibu bapakku yen nalika anak-anake padha bengok-bengok marang wong tuane. Aku salah lan aku kudu njaluk ngapura saiki. Tapi bapak lan ibuku senengane megelno atiku, kadang diseneni, kadang bengok, kadang dikongkoni. Tapi aku ya salah juga sih amarga dheweke wong tuaku lan aku ya kudu njaluk ngapura saiki. Wes aku ati njaluk ngapura ae. Saya tak boleh sih. Pak. Hah? Apa lu? Kita beli.
Bu, kula pengen ngomong. Arep ngomong apa, Nduk? Iki ana apa sih ndok sini? Iya, kate ngomong apa, Nduk? Pak, kula nyumpang ngapunten nggih sama iki pun bantah-bantah Bapak, bantah-bantah Ibu. Malah ya gak apa-apa, Nduk. Ya pokoknya iring-iringan terus. Pokoknya aku njaluk sepuro ae. Iku kalau bapak ini kan dari mana cemen di wong api lu. Aja dibantai. Nggih pun Pak, kula ngapunten sangkatan nggih. Aja dibaleni ya, Nduk. Sebenarnya nduk. Jangan dulu, Besti. Lagu yuk, Bun. Ini gak tahu bambu nih. Dosa kemarin mau mana? Rumah sak lem gak boleh, Bang. Kondek. Mir. Ya pas benar ya. Ayo,